Oh, masku ngomong sidang saring bawang langgeng Nyai Prabu Ndorowati inggih kula dawuh ya nganti lawan putu-putuku Darma Kusuma Werkudara Janaka sowan ing Satwarga njumbuhaken kawon pasumenan ing sampun kula tampi Kanjeng Hyang mugi pangapunten duka Kanjeng Hyang paring dawuh menapa to sababipun madya Kanjeng Hyang rawuh wonten ing pasumenanipun ingkang putra utawi ingkang wayah Ndorowati monggo wonten sambung marapatipun kaliyan Nugroho ingkang badhe medhak wonten ing jana luka Kanjeng Hyang. Oh, Mas ngomong sidang saring bawur langgeng. Untadewa wonten paringan dawuh Kanjeng Hyang. Bejo temen para Pandhawa dene tansah caket kelawan Alendra Ndorowati. Satemene Alendra ingkang landhep wasis wastita ngesti ora aneh irma para Pandhawa pendak-pendak tindak sepecah ngendika seklimah ora nate keri tansah areng kelawan Alendra Ndorowati tuhu Alendra ingkang paningal sewu Hyang Perempen suwanipun ingkang wayah wonten ing Satwarga sayekti mundi dawuh timbalanipun Kanjeng Koko Prabu Ndorowati supados samangke Pandhawa jangkep mindhah wonten ing Satwarga. Yo, abiyasa kakekku. Mula kang sangga kuwi aja nganti sangga runggi. Yen pancen apa sing diketikake Kresna kakangku ana nyatane tegese ora mung kandhep ana ing pangucap. Nggih babagan kanugrahan para ingkang paring dawuh Pandhawa sowan kakek abiyasa mung jumbuhake kelawan pasumenan sing dilakoni dening Kresna kakangku. Kanjeng Hyang monggo raturi paring dawuh. Lah kaya Kyai Semar. Mboten sah dibageke pun decekan saged. Namun mriki kau kok ndak sampeyan iki mubeng-minger. Untadewa inggih wonten timbalan Kresna, inggih wonten timbalan Kanjeng Hyang. Satemene pun yang bakal babar apa to sejatine dene dina samengko. Para Pandhawa rawuh utawa paton ing Satwarga. Sayekti bener kang dadi ngendikane Putu Prabu Ndorowati sawetara dina kepungkur abiyasa mundi dawuh timbalaning para Jawata supaya dadi sarana tumedhaking wahyu ingkang bakal tinampa dening para Pandhawa ingkang winastan wahyu katentreman kinarya sarana kekuatan batin nggone Kunta nampa pacobaning Wang Mahanasa negara Ngamarta kebak ing Ruhara. Muga-muga sarana nampa wahyu katentreman iki bisa tentrem ayem neskala sarta kawula Ngamarta padha sayuk rukun manunggal tetunggalan angangkat Nalendra Ngamarta sarta tansah mastuti marang pernataning hukum negara Ngamarta Untadewa. Lajeng kepareng paduka Kanjeng Hyang Peremban kados pundi? Moragi mung cukup sira Untadewa lawan Puneyang Satwarga. Ayo nggih Untadewa ndak lawakake sowan ngersane wong pikulun padha wenang Kresna iki wonten dawuh Werkudara. Nggih. Janaka wonten jan. Padha memuji kersane Wang Mahanasa muga-muga menipun yang larapake lawan kadangmu pambayun bisa entuk gawe Amboyo wahyu katentreman yo nggih Werkudara Janaka apa dene Kresna. Nyatane kangguan pandang moncar tinone kekonan sunsara tetan madang kasuran pacaring ponameng kekono jasare mangsa katiga sigra matrap semedine nggih pandhita ing Satwarga Sang Begawan Yasa tanggapi gati wisang Puntadewa segera nututi ingkang eyang ing Satwarga satemah candrane kaya nyendal tali wangsul sapa pecat saking raga sapa ngambah alamantara nggih piyayi kekalih nggih Sang Begawan Yasa kuwi ingkang wayah Sang Prabu Darma Kusuma.
Mas Kuno sidang saring bawana langgeng kaya ora pangling wayah ulun abiyasa lawan sukma luhur ing ngabiyantara ning ngarsa ulun nggih abiyasa padha kanthi harja saprapta kita sutiksna prawa tansah ninggaling kawidadan ulun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk nyuwun pakarne bombong tias ulun sukma luhur padha harja saprapta kita
Inggih wangadi kulun wilujeng dereng sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabekti kula kunjuk wangadi kulun iya Suteksma pawuh tampa apa wigatine dene jeneng kita ngabyantara biasa mula kangge matur marang panjenengan ulun kulun wale-wale menapa jumbuh lan sasmita ingkang sampun paduka paringaken dhateng ingkang wayah ing saptawarga bilih ingkang wayah sak mangke dadi lantaran tumedhaking kanugrahan wujudipun wahyu katentreman ngemuti bilih kawontran negari Ngamarta negarinipun wayah kula pun Darma Kusuma sak mangke nembe wonten pragara tuwin bencana ingkang tumandhuk wonten Praja Ngamarta mugi kepareng ninggali sak mangke paduka wangadi kulun kepareng amaringaken wahyu katentreman menika dhateng wayah kula pun sukma luhur supados dados sarana wangsuling negari Ngamarta ayom tentrem tuwin manunggal para kawulanipun kulun mastuna sidang sekaring bawala langgeng abiyasa wonten timbalan apa dene sira sukma luhur inggih kulun wonten timbalan ing Anjawi iya kita mitah ana ing jagat ora bakal silak kelawan ingkang winastan pacoban aja kok mung titah swantah nadyan jejering nalindra ing mangku bawat negara mesti bakal nampa cobaning Hyang Mahanasa monggo dina samengko negara Ngamarta nedheng antuk cobaning Hyang Mahanasa srana kahananing para ngawula ingkang kebak ing Ngrahara sarta kebak marang bencana mau saiki wis kinudrat pancen kudu mengkono lelakon ingkang sumandhang marang Praja Ngamarta jernatane Praja Ngamarta dumadi saka pirang-pirang pulo sarta pirang-pirang titah ing mapan ana ing negara Ngamarta saiki dudu bab ing ngempet nanging Darma Kusuma ingkang wis sinambiran pakaryan minangka dadi nalindra saiki dadi kewajibanira kuluk sukma luhur kudu tansah daya penggalih ingkang sabar sarta ikhlas kanthi cara mengkono mboko sithik mengko bakal sirep kahananing tumandhuk marang Praja Ngamarta lan bali ayom tentrem kanthi sarana sira ulun paring wujuding wahyu katentreman mbok menawa bisa kiralu kekuatan batin kita ulun Puntadewa nggone mareh sangganing para kawula dasih wekasan negara Ngamarta saka karsa ulut tetepa Bali mujudake negara ing kebak kamanunggalan ing sabarang lir sarta kebak karukunan sarta kebak lan katentreman nyandhing marang yuwananing Hyang Mahanasa Puntadewa wayah ulun Darma Kusuma Gunjang kancing langit kelap-lapaton Lirkin sanging risang mawe gandrung menawi tetula mekaten merapa sampun dados kepareng paduka wangadi kulun bilih ingkang wayah pun sukma luhur bagian nampi wujuding wahyu katentreman pun ulus mesthekake lamun kita sukma luhur ingkang bakal nampa wahyu katentreman mula diagi maju ulun paringake kanugrahan katentreman tumraping Punta mugia dadi sarana Ngamarta pulih ayom tentrem nirbaya nirwikara nggih sukma luhur matur sembah sewu-nuwun kulun dene paduka sampun paring kanugrahan tumraping Puntadewa kebat kita bali marang raga kita mapan ning saptawarga Puntadewa dayaning wahyu katentreman diagi
Kawanan kundul marang proje Ngamarta supaya dadi sarana ayem tentreming para kawula inggih pukul mestaken jalu. Pangapa nyuwun pamit pungulun ingkang wayah ora biasa nyuwun pamit pungulun. Yayi menapa sampun kelamaan? Uga Prabu. Berkah pangestu paduka. Sedaya sampun kelampah. Kanjeng yang sampun kasembadan nglarapaken ingkang rayi suwan kersani wang pikulun asih prana. Tumuntun wang pikulun padha nang maringaken wujuding wayang katentreman dhateng keng rayi Koko Prabu. Adalah sapa lho sik? Kakang Semar iki kelong siji Petro nang ndi? Pancen cedhis tenan. Adegan iki aja nganti kelong wayange kok malah lunga. Sepi, Pak. Mula terus aku ngleser lunga golek kanca ngomong-ngomongan. Puntadewa wonten dawuh Werkudara Janaka. Tumulya Balya marang Praja Ngamarta. Eling-elingen apa kang dadi pengendikane Kyang. Yen nugrahane wis bakal ginayut sarta wis kasembadan ginayut. Aja kaget yen ana pacoban ing bakal nekani lho Puntadewa wis ta. Sadaning kuwiloring kanikara sabatar kene dunganing kuwirwu sing pini pancaka lene kentos laluke manyar-manyar duneng cukul ana dadi asras dadi wana rata durung nganti tekan negara Ngamarta laku kae rantak lakune ora pamit ora kok dadi anak-anakku para Pandhawa padha mudhun saka pertapan Satwarga. Janaka Werkudara mandheka dhisik iki bagus aku. Ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa pangestu tak panono ya kula pun dina jimat wonten menapa dene paduka bapa Premban merga ki dhateng lampahipun ingkang putra para Pandhawa
royo aku tekan guru Ngamarta Janaka. Dina sampeyan kumpul nang kene, kowe tak cegat kowe lho kok dadi wakil para Pandhawa. Ora pendak dongku tansah nyuwun marang para Pandhawa, maringna wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Lima Sada. Yen ora mbak renane Praja Janaka wenehna. Kula mboten gadhahi wewenang nyaosaken napa mbotenipun pustaka Jamus Lima Sada krana menika kagunganipun Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Kula nyuwun pangapunten menawi kula mboten saged matur. Janaka wonten dawuh. Aku sapa? Panjenengan bapa Penembahan Durna. Apa ora kaya ora bengenake pustaka Jamus Lima Sada kabeh ngelmu tak sedhot menah. Bali ora ngawahi Begawan Durna. Kowe ora duwe daya kekuatan. Kowe ora duwe guna kasantikan, kowe ora duwe kasepen. Yen ora duwe kasepen, ora duwe guna kasantikan, ora duwe daya kekuatan. Aku mateni kowe sasat pijet kowe ranti suwe banyu sinare Janaka. Mestinipun kula menika ngajeni dhateng panjenengan. Nanging menawi ngendikanipun Bapa Penembahan kados mekaten menika semunipun sampun boten ngakoni menawi Janaka menika siswa panjenengan. Kula paduka badhe mentala dhateng pun Arjuna. Kowe arep apa kowe? Pancen aku mentala karo kowe. Aku pancen mentala karo anakku Pandhawa takoni. Lah ora usah tak tutup-tutupi meneh. Pancene aku nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi wis dadi kersane anak Prabu Duryudana. Mergo panjenengane wis besok yen ana karo Ngamarta dina samengko nedeng ke Taman Ruhara. Akeh para kawula sing padha sapenake dhewe, pokal gawene. Akeh kawula sing padha gawe ontran-ontran. Kula kalau jaman iki digunakake dening anak Prabu Duryudana supaya gawe ringking para Pandhawa. Sanane pustaka Jamus Lima Sada tak jaluk. Nek tamane Begawan Durna Pandhawa pateni mbok siji ora bakal ana tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun. Jontrak atimu, kowe arep nesu karo Begawan Durna. Kowe arep nesu karo Begawan Durna, metu. Tidya kala kulumbono saka mbun-mbun ati nyokot kowe. Oh, kowe tekane mati Janaka. Kowe tekane mati lakon Pandhawa Durna. Jero Janaka kuwi ngantuk kok ya. Kok sarene nggalan, sare jengkolmu mlocot lho. Mbok marke gulune Ndara Janaka kuwi, ana abang-abang kuwi. Endi? Kuwi. Ana sing diplester barang kuwi. Apa ya mbuh. Ane kok ana sing metu getih barang, gek ngecap siung kaya ngono. Waduh. Nyeluk siung Ndrawati kok oke. Kula tuwih tekan iki pun ngene iki ora pati nduga mono. Lah iki mesti ana sing tumindak ora apik karo Janaka sajahe ngoten. Mati mau urip to. Sedo ketoke wae lah tak kumpulane Mbak. Kok ora bocah kok eneng opo? Pinanggi kaliyan Bapa Durna. Ya baikpun anggenipun badhe nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada menika Blakasuta. Panjenengan kepala saestu badhe mejahi dhateng para Pandhawa. Tumunten kula badhe ngrangsang Bapa Penembahan Durna ingkang sampun wegah nampa warah nampik pitutur becik. Nanging kula kados ketaman daya kemanden jangga kula dipun cokot dening satunggiling yaksa nanging boten ketingal. Kok ora bu ngantos kula sirna margalayu. Kira nun
Werkudara ning ndi? Wow. Rene Dimas. Mbok akon so. Nek ana panganan ngono ki pindah gong. Ngono aku pindah kok ora tau nendang apa ta? Watur nggone Jeje Ratu. Terus ngopo-ngopo? Janaka ketemu karo bapak gurumu. Sopo? Begawan Durna. Janaka mati dipiloro karo Durna. Saiki aku tak takon karo kowe. Kaya ngono kae wajib diajeni, wajib dibelani. Werkudara. Iya. Kowe iki tak takoni. Iya. Wajib dibelani apa ora? Wajib diajeni apa ora? Wong dina sore mau Sopo Wanira Durna? Ita-ita. kowe delok delok. Kowe dandan ya urung aku dandan 10 menit kok. Wah, rame banget nanti. Wes ngono kae dong ora. Lah nek cara aku guru kaya ngono mentara materi murid iki apa? Nek cara aku guru sing ora ajek urip iki ya Durna kuwi. Wah, mikiro. Kowe ngapa Werkudara? Ora nyoro. Yen kok kaya ngono berdoamu Durna bapakku. Diwasa aji-aji. Diwasa sunggi-sunggi kowe mentolo mateni Janaka. Pancen ra sengaja. Pancen ra cocok karo apa? Aja ngomong Janaka. Yang perlu kowe tak mateni Werkudara. Wah. Piye-piyane kok jerum nang kene. Nek aja sembrono, nek krungu iki ketak sirahmu. Mati Petro. Lho, Durna kok modalane ra jamak-jamak. Piye? Mati kok. Disirami. Wis. Padake tanduran wae ora. Oh, wis kapok. Ora sembodo karo kowe. Wah. Kuku kanca-kanca. Kanca naga. Kuwi ngene toko karo bilung. Aja sok dinggo. Mulai ora pemanbahan. Ya dungkyo ya. Nggih, Pak Guru. Diuripke ampun mesake kiai gedene semono kok njur mengkura kaya ngono mboten sae. Mati kok mulai tawake. Bener lagi kurang ajar. Bar gue urip iki ndara urip lho, rung tangi. Oh, Tangi. isin ah. Isen apa? Musuh Durna. Wah, urung iso mantap wis matek. Ndene kaya ngono diwangi ora. Wis mundur. Wah, sing musuh Durna sapa? Oh, aku gampang. Mundur. Yo. Saka ngendi kae anu jagani Semar. Mun nek ngomong wis ora apa-apa wis kaene kok wis ben. Kok menawa lagi mimpi entuk pasukan tentreman. Kowe wong telu urung nyambut gawe to? Dereng. Kowe tak kandhani ya Petro. Nggih. Durna kae dimomi balane Betari Durga. Apa nggih? Iya, mapane nang Bumbun.
Nang bubur iya. Kae metu nek ana sing nantang Durna ngetok saka bubur. Lah, saiki gitu. Sing nantang Durna sapa? Sing jagani buta sing mesti saka bumburane Durna sapa? Sing ngajar Durna sapa? Kula sing ngajar. Kok golek sing enak dhewe to? Aku ora iso ora bedok dhuwur Durna kula. Sing dipilih nyaut demi niku sing dhuwur Petra. Tok. Aku musuh dhuwit kok kowe musuh sampe nang dhewe. Lah karen lho kula nantang sing arep wis nuwun. Iya, gare kan pinter pencak kok. Pinter. Wis kok arep nggih. Petra saka mburi Bagong jagani sing adoh nek demite mrucut. Oh nggih. Siap dadi to? Dadi. Iki biayane sapa sing ngurus? Hah? Biayane sapa sing ngurus? Takoke sisan kuwi mbak sering suruh. Biayane sing ngurus. Biaya apa? Lho, nyambut gawe iki edan iki moto duiten. Ya. Tampan ono. Iki 30 gowong telu. Sing nyekel sing tuwa. Oh, cekel gareng kok. Wis tekan ngene dhewe mek karo tengah. Ini tak darat tenan. Iki nyambut gawe le, nyambut gawe yo. Menungso tatanan Ndara Janaka Ndara Kudala sirnake ayo nolo gareng tandang nolo gareng atiku lho kowe wani karo sing kawedeni apa sampeyan masuk sabdak sirahe tepuk dengkulane diek sama mereka tak tekaset diek tangi tangan lho wani tenan sing kawedeni apa maju lakon seno marayu oh kene margane mati ora minggat iki margane matimu oh iya ya terus ayo wih lho wis metu mulai lho Petro halo ayo gawe halo terus wah mendelep meneh waduh bocah iki nyambut gawe kok dolanan HP turu rek oh ya turu engko tak ketun sing muni turu mau aku kowe tak betok iki turu tak baleme Metro wis tangi rek oh ya wis jaran tetel nang dinding kon ora masalah cah semangat ya kaya ngene iki udus kowe Udus ya, udus. Kowe ngetake saklar barang apa? Kowe ngetake apa? Ora bakal iso menang musuhku. Arep apa gawe? Ayo. Waduh, siume gede-gede. Ayo, Lek. Ya wes. Kakos. Setan menang. Setan. Kowe omongan karo sapa kowe? Ora omong kowe. Pokoke kowe wae kecaget. Tis. Wah, tetan ana nganti reno pangedamu kecegaki. Ora metu kacegaki. Wira, wani tenan karo kacegaki. Ora mati, mari. Ayo. Iki opo?
ngerti wujudku metunggul saka gunane Durna. Candhak Petruk Durnane diajar karo Nala Gareng aku nek konangan Panakawan entek tenan. Kowe nek ra bali ngrekoso arep tindak ngendi? Ojo-ojo. Oh, mulane anggerakan duit kilong sakus samaan duit. Ora kutule iki. Sing ngelong-ngelongi kucokku ya iki. Waduh, Baku mojo kaya ngono, aja kaya ngomong apa. Ora diketake ngene iki. Goleke yuyu comen kudulan kok wis andel. Aku ora ngerti apa-apa Bagong aku kapok. Wah, saya banter yang ngecak ora remuk jasmu lho rampung. Bagong aku kapok-kapok apa. Petro aja kaya wong edan wes. Wis marai kowe. Yo. Apa ini? Ora kenana. Ora muter ya. Omane dene. Tidak turu kok do nyambut gawe ngono. Udus. Tinggal ngono. Mangkelake. Kabung kok. Nanti orang ajar nawa macam. Oh iya. Cekel ora Petruk. Bisa marahi mentane kucuk. Karep apa manjing ning bubulane Durna iki senmu piye? Wis cilaka. Rapono kawan niku ngerti ngono mak tak cekel mau-mau. Ndrawase nang. Loh, kok angsung nang ngene kok Janaka. Weh, Jaya. Sing angsung sapa? Demite mau? Demite ndi? Lah wong iki ora katoke. Ora nyambut gawe iki ora karo mer. Demite minggat kok isih. Pandhawa Kakang Semar. Oh. Kula nyuwun setunggal kemawon Pandhawa badhe dados teganipun para baju bareng. Pandhawa to jalur siji. Inggih. Ngene wae. Pripun? Sing kok pangan aja Pandhawa. Sinten? Aku. Kula mboten doyan daginge rangu. Nek kowe manteni para Pandhawa ento ning Semar pakai ora dhisik. Semar pakai ora dhisik. Semua betul betul. Apa nih ngomong-ngomong nyacok-nyacok? Ambil macam-macam ini apa?
lagi. Wong tuwa ora debisin. Aku kira mencucu. Ora mung cangkem tok. Lah ngerti kok. Gilani megah. Cici. Lekok semangat. Bari ora. Nyuwun sekedhik kemawon stampel, satetes. Ora, arep mung stampel mung satetes. Ditenoro kuwi aku ganggu. Negara Ngamarta negara sing tak tresnani. Kowe gawe nyebar hoax. Petroe. Ana wong lekanan burune banter ngomong. Nanti kaya kesonggok ya. Ora nyebar kabar sing ora apik. Ayo Bayu. Inggih. Bayu ora. Ora Bayu. Wah, inggih. Urung dikabar. Kumbul geni. Inggih, kok langsung ngangkat. Ayo Bayu, sing picak dituntun. Sing lempok digendong. Inggih. Kabeh wadya barang jabari. Inggih sak kendhau ganggu gawe wadya. Ngamarta kawula Ngamarta kumbul geni. Yo pamit Kakang wis bali kono. Inggih. Sopo sing dambiak-dambiak mrene Endi? Ora ana sapa-sapa kok. Gawe acara tenan. wah enek ora Ora. dosa Mboten. wah la sopo sing tak sifat bareng Ngomong kok ora. kowe wae Macem-macem nek iso mulih ae. Lah wis ben ora ana ya ayem, berarti tentrem. Berarti apa sing dijaluk kersaning para-para iki sami lenggah nika. Tentrem ayem rukun nika wis kasumbadan. Pun manunggal ten negara Ngamarta. yo mituro Nggih. Masa ndosok gaya. Arsa madangi jagat. Umpama madangi kata-katane bali jagat. Wah, senengane. Tuk mungok-mungok aneh. Marpe. Ayo Rono. Aku kudune ngadep rono, lho kudu ngadep rono. Sampeyan iki. yo Madep rono. Madep rono. Kok sangar kowe yo, ayo kene. Wis. Stop. Arep apa kowe? Suro Sudira jane ora. Subrarone berarti no. Suminten kebijakan Sudira. Sekarang semalam atur kula, nek padu pangapura karo ngono. Iya, wis tak lagi. Bubar. Piye kok iki? Bubar iki rampung.